Ya, bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat saking dalem ngaos Qissatul Anbiya atau Qasasul Anbiya. Kula wau beto burdah saking dalem. Terus ngeten ya. Nabi niku mulai Nabi Nuh niku nabi sing mursalun ilaihi. Dados Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kepeksa mergi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh. Nggih, sinten? Nabi Nuh. Sebab niku boten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh, niku generasi sakwise Nabi Nuh, niku pun boten disebut generasi Adam, ya, tapi generasi napa? Nuh. Ini sing disebut teng surat Isra, zurriyataman hamalna napa? Ma'nu. Jadi manusia itu ngalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak rasul, nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total, sak donya kantun tiang 80. Niki disebut dzurriyyataman hamalna napa? Dados tiang sing wonten sak mangke niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku boten generasi Bani Adam tapi min dzurriyyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binasil Quran niku fala bisabihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Niku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Gini ku piyambake maksudaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa dayar. Gusti kula dakwahi 150 tahun saniki kula mutung pun tekno kabeh. Nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut dzurriyyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh, tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut teng Quran, inni da'autu qaumi lailau wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastawsaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'autuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israr. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kala Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan niku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr niku bisi utawi omongan sing sifatnya privat. Bakda generasi Nuh pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kula ngaji boten lami-lami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena niki pun banyak internet, banyak masalah. Niki kula terangaken. Nabi Ayub niku para pangeran niku go modal keretok. Nggih niku piyambake melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai budiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhirnya nganggo kreweng ra kenek, nganggo wesi nganti sempal napa? Stand. Jadi modal pangeran, para pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi parake Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Sulaiman para pangeran nganggo modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Ini kerajaan disebut tinggalannya Solomon. Ini maksudnya sinten Nabi Sulaiman.
Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman para pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim para pangeran karena beliau sanggup mengajarkan al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut watil kahujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal piring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayakuna napa kufron. Nak kepikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo kadal fakru ayakuna napa kufran, harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal fakri wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa qahrir rijal. Mun iki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampai dua ibu wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wayani rumah sakit gara-gara melarat. Kartu ya tak go periksa, tapi pimpinan aku mangannya kang ilang. Pokoknya fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Pada zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman, Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapat sakit memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam, karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Ini rungakan gitu. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir, karena fakir itu takdir. Masalah ya besutur rizqa lima yasa nopo waktu. Nah ditakdir kere semuanya raiso sudah tenang. Sebab itu kewajibannya wong kere ini ku sabar. Paham gitu? Tapi sabar tak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar tak mangke sabar pasif. Biro-biro kelar mangan, seralawan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, carane sabar mau ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kalau gak ada data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq, niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing go menghadang pasukan Ahzab, niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi dibalik kelaparan ini dari Nabi, wis marat-marat ngene lah sampeyan niku kerajaan Romawi, niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem. Niku pun masuk teritorial napa Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon somben teritorial Romawi sing Palestina dikuasai wong Islam. Kowe marso ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi mbokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi, la ya mat ke mangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ini rumahaken.
Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran bisa atil usrati saat sulit. Sampai digambar Quran meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu fariqim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini kurian namanya Syam sedantennya Palestina, Lebanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa? Syam ning nglebokno Lebanon, Syria, budi Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Dan ini rumah akan tenang. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya itu pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4.000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki nggih niki pun kula bulan baleni ngaji teng Yogyakarta teng Bojonegoro teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing larat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus kuru, sing duwe beras 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mok kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku mboten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran. Ben warek kah? Niku mboten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam digawe alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan iki. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali. Ojo sampai sampean wis melarat mlebu kadal fakru ayakuna napa? Kufur. Niki rumakno tenan. Akhirnya kata sahabat yang ketika menuju Tabuk niku kurma tunggal dimut tok. Pokoknya cukup gue energi. Sampeyan kula critani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinal manusia. Yes, mengembalikan fitrah orisinal napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Disampean nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nanti glegek. Paham ya? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten tiang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Yes, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok, ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang, niku tetep napa 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak ra buka blas dredeg-dredeg arek batok, paham ya niki? Paham ya? Lah nak kenyataane ngoten untuk perang besar wong gak perlu arep. Sing nggawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Yang saniki mboten. Bayangno apa-apa kuwi ideal iso perang ra anak duwe. Iso jihad ra anak awake dhewe cukup ning omah cukup apa-apa cukup. Padahal buktine nek apa-apa cukup mesti milih surat turu tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap wis oleh ngilani pangeran walau basatallahu rizqa li ibadi mesti kecenderungannya la baghaw fil ardi. Kecenderungannya tetap angkuh. Dan itu rumakna akan tenang.
Sehingga melarati para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudi Bani Nazir lan Nasara Najran. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudi Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Najran ditambah napa kafir Mekah. Terus ditambah munafiku hadil ummah. Ini ku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa munafik. Niku. Paham ini rumaken tenan. Sakniki saged dengan analogi, saged dengan kias. Misalnya acara kados ngeten iki, kados matafus ngeten iki. Umpama sing teko niku sampeyan hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku gue perpustakaan pondok Gus Afif niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun blas yo keimangan niku ora warak. Wis ora warak gremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham ya? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya rasa keimangan niat ngaji untuk ngaji. Niat ngaji kok kaitannya mbek napa? Berkah. Itu kan uang 1,5 juta entek gue konsumsi, sementara perpustakaan pondok bener saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, niku ora iso terang mergo kendaraan entek disembelih. Apa mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu mboten kepikiran ngoten niku mboten. Mereka secara kesatria ya Rasulullah saya ikut perang, kowe dhewe apa kurma sak genggam, ya wis cukup. Niku mboten dilek di matmut, mergo nek dilek entek. Lho sampean delok teng tafsir Sawi. Fakana ahaduhum yamusu itu mau napa? Dimut. Jadi mboten dilek. Mau dimas. Jadi cara sampean kere poso ngoten gak ada kurma sitok, nak mbok lek cepet entek. Berbuka dimut, wae ngisak ra ditenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah sampean tak percaya gini kok. Tiyang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg, padha kei pedange utawa padha kei pistule, kon perang. Terus tetap 50. Artinya tidak ada jaminan sing warak mesti menang, nggak ada. Paham ya? Tidak ada. Lah nak ngoten marate para sahabat yang mangane ora warak itu tidak menjadi problem perang. Lah di sini ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Ayub pas kere mau ngurusi awake dhewe rabar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat turik. Nabi Muhammad pas kere pas napa ngeduk kondak itu Nabi Muhammad mangane ra kelar sampai wetenge diganjel watu. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi visi jihad li'ila'i kalimatillah, sehingga fikir Nabi fikir sing barokah sekali, fikir yang menjadi teladan. Mergo fikir Nabi tidak mengurangi visi jihad li'ila'i kalimatillah. Kula untuk cerita ngeten mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayahe bojone takok ranti beras ya tetep mulang. Mbah Dola Salang badhe mucal dikandani garwane, Pak ora ana beras, apa hubungane mbek aku ape mulang. Kula alhamdulillah nate melarat lami teng Yogya 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Gerwae mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Lah apa melarat ning ngisor-ngisor telu tau mulang gitu ya melarat banget. Paham ya? Saniki masyarakat ku ngawur, kadang saiki wis rabi aja ngaji. Mikir ekonomi, apa sing ora ngaji terus do sugih, sing kere ya tetep kere. Jadi buatan enten hubungannya kere be ngaji. Wong sing kere ra ngaji nggih pirang. Sing ngaji kere nggih pirang. Lho nak ngono ya tok ngaji kere entuk ganjaran. Aja sampai wis kere ra entuk. Nah, ini namanya kere aktif itu bagus nih. Dalam syariat Allah kere aktif napa? Bagus. Paham? Jadi ngaji niki muga-muga barokah ngaji niki kita aja sampai kere pasif tapi kere napa? Aktif. Mergo kere ora ono hubungane mek ngaji. Kula sering gak ada alumni, saat ini mun mikir ekonomi wis gak ngaji. Lah wong-wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan ngisor ora tau ngaji. Bedino mikir dhuwit, ya kok tetep napa? Kere. Dan ini jadi pelajaran. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kowe aja geman menghujat sahabatku. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ra sebanding ambek sedekahe sahabatku muk sak mut utawa separo mut. Ma balagha mudda hadihim wala nisfah.
Saat ini tiang gak ada mobil, gak ada tabungan tembang 10 juta, 20 juta. Orang iso izatil Islam wal muslimin. Mergo pikirane khazun nafsi, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sakmut, niku saged ngalahno pasukan Roma. Mulane jare Nabi kowe aja geman ngenyek sahabatku. Sahabatku modal sakmut setengah mut iso ngalahno pasukan Romawi. Kowe de beras sak pintal kok ngalahno pasukan Romawi, ngalahno nafsumu dhewe lho ora iso. Mulane diarani afdhalul qurun qarni sumal ladzina yalunahum sumal ladzina napa? Mboten ngarah pun. Yang sakniki nandingi sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan yang serba sempurna, terlatih. Ini ku pasukan budi Roma. Mulane kula nu dadi pelajaran, kula nu bae kiai Allah mboten narik kepen juga. Kula anu yakin hakul yakin ora sugelah tetep iso jihad. Wong mulang nu butuh napa? Paling lungguh sak jam mucal pun. Umpama kula ngemut kurma ndak ra kuat mulang. Oh, mulang ora kudu mangan sak piring wareg. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai Kiai Memun, Mbah Dola, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri. Niku rungokaken. Sehingga fikir Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fikir pasif. Sing dadi syariat kita adalah fikire Kanjeng Nabi lan fikire para sahabat. Karena fikirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'i'la'i napa kalimat. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping telur telung piring. Ambek santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga sing perlu didandani ku atine. Wis kere to mak, muga aku warak ngono sinau sregep. Muga dhuwitku wesele cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo itu wis mung goblok. Jadi sing mari ra goblok iku sing mari goblok gak pikire munggone niku paham nggih. Paham nggih? Jadi sing mari goblok ora pikire tapi napa? Munggone niku. Kok ora bodho wis ngerti bapake kere kok arep-arep diwasa. Wong sing roh paling kere roh bapake adikne. Wong ngerti nek ning omah ra dibobol kok diarep-arep. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdas niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Niku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, sakit menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau pikir mangane kangelan. Terus nomor kali yang baru kalau sampai akan temui kersane barokah. Dan uang pikir itu tobat. Kalau nu saanat, wis pikir lah jadi wali ini sakit. Ini jujur mau nih. Wes kere kadal fakru ayakuna apa kufran. Nomor kali kiai dia sedang latih supaya si pikir niki gelem berjuang. Kalau termasuk kiai yang nerapno niku wis ra populer lah. Kulon paribasane ra di santri lah, dibang di santri akeh ajarane ra jelas niku lho. Kulo terapno tenan. Carane wong ben lali pikire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Ini kulo kados para sahabat. Wong dhewe mau tak genggam kok melok perang nglawan napa? Roma. Ora dipangan kok dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara fisik diparai Kanjeng Nabi. Mak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Medina iku sing mati ra kowe tok. Bojone didadekno amat. Terus anak turunem iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turunem dadi kafir? Mboten ya Rasulullah. Milih perang apa anak putung dijuajah jadi kafir? Milih perang ya Rasulullah. Wah, jadi otaknya penuh motivasi, wis lali. Nah, jadi kira ini menapa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu menapa? Sukses. Nggak usah aku pikiran, kira ini buat pikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian, Rasulullah ngelatih jihad itu ngerti. Sampai kan ngerti. Sayyidina Utsman mantune sinten? Kanjeng Nabi. Sugih-sugih sahabat itu sinten Sayyidina Utsman. Abu Bakar termasuk gitu yang sugih. Niku mertuane sinten? Kanjeng Nabi. Jadi dua mantu sugih Sayyidina Utsman, di mertua sugih sinten Abu Bakar. Semanten Nabi ini gak ada tamu, dalu-dalu gak ada tamu.
Mboten nate juk dia Utsman utawa Abu Bakar mboten. Sahabat sing kere malah diceluk. Kowe dhewe apa jeng sing iso hormat tamuku. Gadah ya Rasulullah. Sekira nggih kowe dhewe menjadi ajaran kiri dhewe wae Nabi itu gawe ajaran kiri napa? Gadah ya Rasulullah. Temenan bareng mulai ada bojone. Dek, ana nggo hormat tamu. Ya ana Mas Roti mau kanggo anakku. Gampang anak cah cilik turokno kok iku. Tak gone hormat tamu ne sapa? Panjenengan. Tapi duwene sito, padahal nak gak bebaturi kan ra pantes. Wes gampang lampune pateni. Pokoke Nabi wajar kere pede entuk akal. Wong pede kan akale kathah. Mumpun akhire mara teng Kanjeng Nabi, nggih ya Rasulullah wonten. Badhe wonten kene ku lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok pancen ra ana rotine, sing tamune ya mangan ten. Badhe niku Kanjeng Nabi bar subuh untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran gek bunyi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong pikir kok tetep duwe komitmen hormat. Jika zaman Nabi rono kira-kira kok saiki, Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piyambak susah kok tenan. Paham ya? Ora kaya wong saniki berkere men sowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot mbah kula mikir awak kula piyambak. Dereng sah. Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? Ya Rasulullah saya sendiri pikir, kenapa harus mikir orang? Betul-betul. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmennya li'ilain apa? Kalimat. Lah kula secara pribadi nggih melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya gitu. Nah skala ini saya kan tidak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gaji beras ramahan insyaallah pun boten pun kliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri, tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kula pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi problem. Jadi benar enten cerita teng sahabat. Kula dhewe melarat kanjeng Nabi ampun elok-elokno jihad mboten. Terus nomor 3, wow nggih, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman Kanjeng Nabi boten kados sak mangke tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini boten, tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. Ya Rasulullah zahaba ahli dusur bil amwal. Tiang-tiang surga ini nak lunga bunyane kathah-kathah ya Rasulullah. Wis ngono yasumuna kama nasum wa yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna bi fudulin apa amwalin. Tiang-tiang surga niku pun poso kados poso kita, salate kok salat kita. Tapi mereka punya kelebihan saged sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok tapi ora iso napa? Sedekah. Lho wong kere kok takok carane sedekah nek mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang mensowan kiai, sowan kuburan. Narian mboten wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyanyi wong juga-juga sing napa? Sedekah. Lho niki hadis sahih. Jadi kere tapi cita-citane nyanyi wong juga napa? Sedekah. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang kowe tak didono apa sing iso dadi sedekah. Ya terus niku dawuh sing terkenal inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa amrin bil ma'ruf sedekatan terus sampai Nabi ngendikan hatta matat ala fi simraatika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu matas ala fihim roatika untuk menyuapi mulut istrimu itu juga nopo sedekah. Sehingga nak buat angen-angen itu sami. Wong sugih di beras sak pintal itu sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong sugih gawekno omah bojone kamar 5 sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing digo turu sitok. Wong sugih di kelambi 20 sing dienggo ya sitok, wong melarat di kelambi 2 sing dienggo ya muk sitok. Nabi itu sukses memindset supaya pikirannya sahabat waras itu sukses. Dan itu ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kata tiang melarat melihara tomak ambek hasud, jadi sempurna. Melaratnya menapa? Sempurna. Dia melarat dunia ini, dia melarat minta. Dan ini perhatian saya. Kita sudah sampai berkategori melarat dunia, kaya tomak, kaya hasud. Nah itu melarat menitan. Ya radio dunia, radio hasud, radio tomak. Paham ya? Gak ada berhenti. Wah melarat sempurna. Ini wapik nih bu.
Ya melarat sangka dunya, ya melarat sangka hasud, melarat sangka berhenti, melarat sangka degil niku sempurna. Apa nek melarat ngoten apa? Ora melarat dunya kaya berhenti, kaya hasud, kaya toma. Dan ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau itu berhasil mulang para sahabat sing sugih rada disombong yo komitmen jihad. Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene yen apa jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja pun kesampaian niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Niku termasuk napa? Pas ngeduk kontak nganti wetenge dipun ganjel kalian napa? Waduh. Termasuk sering Nabi niku takok Aisyah, ya Aisyah ana sarapan ta ora? Mboten ya Rasulullah, qol idzan asum. Nak ngono aku tak poso. Jadi Nabi niku mun saged nyepelekno melarat. Gak ada sarapan sah, buatan enten ya Rasulullah, aku tak poso. Sampai anu semarat, melarat nasib. Tonggo mangan luweh cek medite gak nyibat. Lho semarat malah khotbah, napa? Lho melarat tuh rasa salah tonggo, salah sampean dhewe, paham lho? Bangun di Pak D suga ora nyafaati, DP suga ora nyafaati. Presiden pokal tok dite marat rakyatnya tetep ramangan. Wis melarat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak D, Pak Lek, Tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat digenti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin pangeran iba. Tapi hampir ngumpatnya pangeran kan? Wong iki kiri sekabian ini, kiri dunia, kiri hati, dan sebagainya. Lalu ini ampun sampai nih. Jadi lewat ngaji niki mestinya orang fakir niku paling cepat mlebu swarga. Niku so'alikul muhajirin wal ansor. Mergo kefikirannya para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kefikiran yang tidak mengganggu jihad li'ilain apa? Kalimat. Iki eling-eling. Begitu juga kekayaan Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaybar, terus sebagian tanah teng Bani Nadir ba'dal ijla niku. Niku nggih mboten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane ya Rasulullah riyen zaman melarat rong dina mangan pisan gak apa-apa ya Rasulullah. Sakniki setelah futuhat mosok ngeten-ngeten mawon deh. Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina. Tapi umat tikunna wa usarrikunna sarohan. Aku wis sugih ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Tak turuti tapi kowe tak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Jadi Nabi sak usah futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al-muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurathu ma tarakna sadaqatun. Aku iki para nabi ora pantes diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan khumusil khumus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika njaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umat ti'akunna wa usarrihkunna sarohan. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsanati minkunna napa ajrun azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas mboten ngarah. Akhire bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrusna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimnas shalat wa atinas zakat. Lah ana supaya ben lali kerene nggih waskurna ma yusla fi buyutikunna min ayatillahi napa wa hikmah ben lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi ini bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah nak bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Ngampun rusak lho napa? Bojo-bojone Nabi debat itu carane maknane napa? Jika mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jahsh, piyambak itu pinter nenun. Sehingga beliau tenggaleme sengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah.
Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi Ba'dal Futuhat dari si finali, kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang iku duwe khotimah kae. Mbok njaluk bentanganem gak ngapal. Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi, Fatimah ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Yaiku ben apik turu maca tasbih 33, maca tahmid 30, maca takbir 33. Bariku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khotim. Lah cara ati elek ra ngopo hubungane khotim mbek wiridan. Tapi kados kula nggih, kula nu ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih sak dalem, tapi dua orang dalam. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Di kula niku pun ngrasakno enake dadi ulama. Ulama itu tetap seneng maca tasbih. Kula nu bayangno misale duwe pembantu, saya golekno kopi, gekno kopi misalnya. Engko rusak kon ngresiki. Kurang gedang goreng yo njupuk gedang goreng. Engko kurang rokok nggo njupukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama dua asap kesembangan. Tapi nilainya kan beda sekali. Pengiran itu sepet tenan mendel. Orang nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng. Coba kalau kita terlatih, subhanallah, alhamdulillah subhanallah. Iku tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal. Dan Fatimah itu paham betul, makanya beliau menerima, ya Rasulullah ini lebih baik. Mergo uteke ya waras, atine nggih napa? Atine nggih napa? Waras. Saya itu alhamdulillah termasuk bisa memahami niku. Kula syukur tenan mbek pangeran. Masa kula ulama modern tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas dunia yang berlebihan. Mergo kula pun nikmati betul. Lah iya padha-padha ngetokno abab kang ilang. Lha opo aku muni gedang goreng, kopi, mangan, esuk enake pecel. Ngombene kopi. Nah awan enake rames ngombene es teh. Nak sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte yo iso di pendapat ngono iso. Maling yo iso. Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing khase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iso. Ngene iku WhatsApp biru bukrotau. Wah, wis mesti lonte ra tertarik, maling ya ra tertarik niku. Itu satu ide, satu ulama khas wali, paham ya? Lah nek makomong kepen kok wong awam sing ngoten terus bedina wiridan, nah esuk enake pecel, nah awan enake rames, nah sore enake sate. Tapi kok ngono tok lha opo mondok 10 tahun. Lha opo bedina khotbah tiap dina jur? Nak makomong di rumah makom ngono. Ora butuh ngaji. Lan Imam Ghazali nak ngritik bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yastariku binal awam wal khusak hatta wal bahain dari manusia. Kowe misalnya bangga prestasi mangan lancar, titik bedino mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misalnya prestasi mergo entuk wedokan, titik bedino entuk wedokan pira wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaitu istiqnas billah, talazzuz billah, disebut kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Wong nak seneng pangeran tenan cukup eling fadhole Allah, rahmati Allah iku wis iso seneng. Wa khairum mimma yasma'u. Bahwa seneng karena fadhole Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid, ku kabeh khairum mimma yasma'u. Terus kula boten saged kata-kata tapi niki niku inti dari Islam. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine ngene iku, inna arsalnaka syahidan wa basyira wa nadhira. Tujuane napa? Misi utama Kanjeng Nabi diutus wong siji nikmati iman, litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dadi sampeyan nek iso nikmati tasbih, nikmati iman lagi saged diwestani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.